Monggo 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 nggih. Ada mulu dah, betul dah. Ya, Pak Mui ada korene lho, Pak aja gayem ngono. Aku tak pak nyebut tu pak. Mboten. Mboten kayak i, kaya nak TV ngono, aku kayak uang kaget yo, masih lah tak ono. Uang kaget, betul aku foto tak selamat sih ayu. Kayak i, uang kaget. Thank you.
Tempat jalan. Tempat